Dang. Dang ta. Aku ngantar luwe nak, lawe wak pupu ndang. Kayak digoreng guaring. Ndang, anu sendoke karo piring gon rene. Aku selak babuk wis wengi. Kan, Nduk. Pinter kok Sesuk-esuk gek ngewangi isah-isahne kok esuk mangep pinter kok. Enggak koran kok nek terus. Kamu masinan kena. Usah. Dah, cukup ajang. Dah, cukup ajang. Enak yo. Tak dudoi. Ale wak pupu gek go. Maling ngopo? Kalau jangan anu lauk tak pupu le. Nah, kamu sampe tak lho. Nah, ajange jikuken kok ndang bijuko. Ngopo? Wis ndekak lho ya, Lakno. Heeh. Jangane sanget, pokoke sampe kok ciduk marahi mambu jerekmu. Mangan ya. Nah, Celuk mak rime lho. Ngopo lho semangan? lha ora ngiliki janku ta ngono, sik man berkat-berkat kan. Ndek iki pengen jangan tewel dimasak nih jangan tewel ditawani ra gelem mangan. Mari menteni lho wis bengi jam 10:30 lho. Nah, Dan cukup ajange. nah selak minta aku. Ndang ajange jiko. Nah, Mas Radi sampean mamon, Dang. Nggih. Nang yang mburi lho. Ndang yo. Nang kok ajang. Tak anteni iki lho. Kayak jangane anget, segone anget teh enak lawe wak pupu karo tahu. Ndang, cahayu kok. Besok gek Ngopo? Mare apa? Ngopo? nek wong nang-nang ngopo aku sik tumono sitok. Nek mangan warep marai warep aku kok. Ndang katawan urung mangan. Kok manuk marai ngopo. Ndang, enteni mak rime lho. Enggak masak nih mak rim dodolan ke. Ora, nek mam. Jelemu enak meng segone isuk meng. Ndang. Untuk siapa titipan? Heeh, kok gak nandang dekat. Untuk Sing siapa? ajang. Untuk siapa? Antar Mas Minan. Asminan. Nek kono ae. Wong goleki engko. Ndang, tapi iku cek mapan. Sesuk arep nganu tumbas makmu ning nggon tulung aku kan melu perang nyaklong ta. Melu apa ora? Tenan iki ngono Bimo. Wis anu mbok dinas tok aku bisa. Ndang mangan, Bi. Enggak masak nih mak rim to. Jaluk jangan tewel dimasak nih. Bara gelem mangan, mari ngompol.